Ana wong teko mung nang ndi parake kok ora ana. Niku. Nang ndi? Nggo piring nang ngene larang. Lah ya ora isin. Wong suwe wong do poso kok nyangga piring kaya wong buka. Njaluk nyawis-nyawisi, njaluk es, njaluk apa-apa. Dicawisi kok ngono. Wong suwe wong do poso kok ora isin uteke dikendi ngono kuwi. Wong lanang kok ngedapurane. Wong kok waya buka malah buka, waya sahur malah sahur. Kok blara karepe dhewe kok iso nyawajang iki lho. Perintahane sapa? Wong kok kaya wong sing do poso kok gak isin uteke dikendi niki donan. Padah, sak gelem mlem mangat. Wong sing wong do poso kok nyawajang, masa pantas ini diasi tanggam. Kuwi hae dhewe-dhewe tok lapo kene ngurusi wong poso nek ora poso. Ya ngono kuwi lho nek dituturi wong kuwi. Nene rong wae diposo kok nek diposo posone sambok kongkon sambok peksa. Ya ora mesti ora bareng wong ki ya anut wong le. Lah iya Wong aku memang do poso kok. Oh cene mergawene seje-seje kok. Monggo mbok kongkon ngoyo nek kuat tak lakone ora kuat ya wis. Ya wong lanang ora kuat poso ki atik lanang wae gak anu. Padah sanu ninem. Wong perkara Wong suwe wong do poso kok nyawajang diasi wong ora pantas. ngandah sanu ninem arek ngloro iki gelem. Duwe mangan tak karepku. Ana buka kok malah buka, nang sahur kok malah sahur. Lah entene buta kok. Entene diarep melok awul mangan kok ora oleh. Tuturi wong kok ngono nyecet lae. Apa ora bolongi lah madang. Nek kirane wis pangan ora oleh. Mangan nanti adan nanti pasno. Nek luwih ada delikno. Ya aduk kan dipangan lanang kok gremeng kok karepem dhewe. Ora kok perkara bedokan, wong ki ndelok umume lae, umume wong do poso kok kowe ora poso. Lah iya nek aku ora kuat poso kok mbok peksa. Dadi omono. Apa tak pangan wis go malahan. Lho pangan yo wis selesai. Dadi omono. Ya akeh wong tapi ora kaya kowe ngono. Alah, Najane kuwi ora poso tapi sing wedok ora cocok kaya kowe ngecopros ngono. ora ngecoplos yo wis. Aku nutur apik, nutur elek, ngajak apik, aku ora ngajak elek. Lah iya kuwi nek bagi sing kuat, dan sing ora kuat kok mbok sereng cah. Dadi omono. Karepe kok ape dingon kaya wong-wong ngono kuwi. Ya iya lah, piye kok kaya wong. Kuwi lho, wong kuwi lho ora poso, tapi ya cangkem merang copros kaya kowe sing wedok. Alah, aku ora panut wong. Wong kok tibane jene kaya kowe doyan ngomong. Alah, Ndahno nek kaya wong kuwi sing lanang ora mergawe najer rokak-rokok njaluk wong wedok ngono meneh, dan kaya kuwi tangkem enggak tangganem krungu kabeh. ada, aku ngajak apik, ora ngajak elek. Lah iya kuwi lho ndano nek kaya bojone wong kuwi lho, ora mergawe pirang-pirang taun ndano, nek cangkemmu enggak setengah hari lek muni tanggam lho krungu kabeh. Dadi omono. Nah, ora bisa badhok. Dadi yo kowe ngadhok pisane kok. Oh, cangkeman wae. Dene tak dolan anakku ning. Dene ning ndi?